Neng utama neng noto perbuti Bawaleksono. Lirekang perbuti mangkono agung genyo paring tono. Lirekang Bawaleksono ane tepi pangandika lire kang Bawaleksono ane tepi pangandika datan winursita lamunta keca dereng asat inang dereng abang Raden Jayadrata repepeh repepeh swane pindo sato mlebet ing talangan. Bala Pandhawa mbiyu kumuling mangung sir menyang Risata Kurawa. Kembah kongkeh srukatite larut merut ketut pratu. Om larut merut pratu menyang Sagung Pradipati. Menyang Sagung Pradipati. Kisanak kang ketemben prapto murakih sopo araniro kaulo nonon kanjeng sinuwun nderek nepangan kulo pun Jayadrata saking negari Tirta Tinalang sowan kulo menika badhe swita dateng negari Ngastina. Yoyo yen bab golek pegawean ing Ngastina isih akeh lowongan nyaluk nggo nopo wae isih tinarbuka. Ong wilaheng sekaring bawono langgeng Putu Prabu Duryudana serujuk apa sing jeneng sira ngendikake yen Jayadrata suwita ning Ngastina malah ing dina iki Ngastina isih kurang tenaga prayoga meneh yen nitik Kurawa kuwi isih ana siji jenenge Dursilawati upama ndak dhawuhake karo adimu Dursilawati kepriye ketinggalipun cocok sangat. Yo Jayadrata jeneng sira ing Ngastina ora mung ndak dadekake nayaka kang pinunjul jeneng sira yen gelem ndak dhawuhake karo kadang sun Dursilawati. Kula sendika kemawon Kanjeng Eyang ringkesipun dos pundi Ngastina menika. Yo bab urusane Jayadrata rampung lho. Jayadrata kowe wis tak pacoke karo putuku si Dursilawati. Ngene. Rehne dina iki uga ana tamu mirunggan ning Ngastina kuwi. Ana narasumber Sarasen Agung asmane Bapak Dr. Sutrisno. Lah, kuwi cocok yen kanggo sesorah. Nah. Tak suwun Durudana sengkune Durna Suryatmaja lan kowe Jayadrata nyemak apa sing bakal di ngendikake karo Setap Talkondo Dr. Sutrisno kuwi dhisik tayung ngasta
bupati ning Kabupaten Nganjuk. Monggo Bapak Dr. Sutresno R ingkang sampun ngerumpoko dandang gula dedep tidem permanem song-song guru disemak Durjono ya inggih Kanjeng Eyang. Bapak kula aturi. Song-song guru ingkang wonten magepokipun kalian Toto Projo. Monggo. Dandang kula iki.